Niki lho Pak Yai. Wong golek dhuwit sora tenan Pak Yai. Lah kena apa? Mboten kados jenengan. Piye? Njungok 1 juta. Lho sono ayate ta Mas. Lho napa Pak Yai? Yarfa'illahu ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Nggih. Karo Gusti Allah sing diangkat derajate wong loro. Napa Pak Yai? Siji wong sing iman. Napa? Nomor loro wong sing duwe ilmu. Ilmu nggih. Heeh. Lah ilmune sampean macul ya lae macul. Ke iso kon kaya kaya Pak Yai. Ora iso. Apa teko dhewe iki ya ora iso. Kudu golek Pak Yai. Golek golek ilmu. Golek ilmu. Tapi sampean sisi mulyane iman. Nggih. Golek sing halal. Nggih. Aja golek sing amukan. Mbah meniki ya mergo dino nang 100.000 lewat katok sampean Pak Yai. Heeh. Dino emot dino tet 100.000 ya. Umpama sampean roh hikmahe nyambut gawe ngono Mas. Sampean mesti gak ngarah Rasulullah. Kok saged? Keringet sing netes saka wong mergawi sampean macul keringet netes kuwi dadi tasbih aku wiridan subhanallah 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 ping 1000 lah men macul keringet luweh ping 1000 tetes mari buruhane oh. Enak buruh berarti ya sing penting rido rido dadi ora oleh buruh ngiri kiai ora oleh kiai ngiri buruan ya ora oleh kabeh karo Gusti Allah wis diatur sesuai passionnya masing-masing. Tak getune cok Pak Yai. Apa? Aku ora di pondok di biyen ono. Iya, lha iki. Kok dadi kiai kan penak no. Apa-apa nek niate kliru ya niat kliru Mas. Kliru. Wong mondok nek niate pengin mulya, mondok niate golek duit pengin mulya ya ora oleh. Gak oleh Pak Yai. Kudu golek ilmu ya. Thalabul hidayah. Nggih. Golek pitutuhi pangeran. Aku seneng golek duit Pak Yai. Kayak budi mau jenengan. Hah? Kayak budi. Delok-delok wong nyambut gawe lho. Ngono nek tekan dadi dadi kiai penak wong sak meneh kayak mergawe nang tek mun nilik itok. Tapi duwe metu ae. Kalah aku. Ora nek roh wong sugih, nggih, kuwi kudu sing syukur. Iku sakit lho. Nek roh wong fakir kudu sing melarat. Melarat. Wong loro ki ora iso ora gandengan ora iso Mas. Kabeh wong melarat ya butuh wong sugih ya butuh wong melarat Pak ya. Ini terus suke bareng macet apa ya? Macet. Melarat apa? Sing duduk kuburan coba. Nenek wong mati. Sing duduk kuburan ini wong melarat wong suke. Lah wong suke mau jegrang tok karo paling mau alok. Ayo sing ngobos ngobos ngono. Tapi kan kok ngerokok. Tapi kan yang bantu. Ngene ngene. Dadi apa-apa gak nemu suke yo gak mlaku, apa-apa gak nemu melarat yo gak mlaku. Ngene kudu syukur. Sing dadi wong buruh ya syukur dikeki iman. Nggih. Iso ngiwangi berjuang. Nggih, nggih. Lah ngene iki sampean gak ngiwangi nyambut gawe lho, ngiwangi apa to, Mas? Kayak ngopo men nyura urun. Aku ora ngiwangi Pak Yogi. Ngewe konten. Matae dhewe rong wani merke berat-berat. Iki lho, nek kepengin awake sehat. Nah, ini nah, pengen apa sehat, ngombe teh hitam. Iku nang ngarani ku teh ireng, Pak. Pak Men ini pemborongnya Pak Men. Pak Yai kok diobat ini kok di Pak Yai? Apa nih? Kok diobat bareng nonton ini? Oh, ini salah satu perusahaan yang bekerja sama dengan pondok. Pondok jadi apa, ya? 20% keuntungannya masuk pondok. Oke. Okay. Gitu. Jadi membeli dan beramal. Ah, luar biasa Pak Yai. Terus gak oleh menyesali nasib betul nggak? Gak oleh. Kabeh. Takdir pangeran ditompo Pak Yai ya. Eh? Takdir pangeran tidak ada nomor apa ditompo? Ditompo. Terus sampai ngerti. Bismillah, itu terus no. Empat Pak Yai. Yang nugi gak ada lagunya ya? Lagunya. Lagunya yang ter. Apa? Kerja Super. Keras. Kerja keras neng. Iya, bilang ini kerja keras. Banyak jalan menuju Roma. Bila satu hilang kau gagal di dalam satu cara, coba lagi dan coba lagi. Janganlah dirimu mengenal putus asa, cari lagi cari lainnya. Bon Pak Yai. Ku cari apa? Maksudnya cari pekerjaan lain. Nek aku kok pikiranku kok perno-perno. Kayane kurang kaya yo golek sing mergo pemborong-borong. Kayak Pak Min kan pemborong ndak kaya mesti. Wes nek tesen lak munae. Lak kira tak golek opo? Kok ora sesel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.